Catur Jumeneng bae Kak. Ya. Ayo ki sing ngongkon dalange iku lesune. Engko aku jarake becak-becake. Wong ulate kok cekek demit. Mesem ra iso to kowe? Wah, jane kowe mesem malah kaya wong kumat lho nya. Ya. Dene, dene. Ayai. Lah aku gumun yo bocah iki apa kena sasise ya? Apa? Apa kena sasise? Yen mlaku iso goyang ngene, kowe biyen laire ning dhuwur kapal to? Anu, riyen kula di beto merantau wonten Kalimantan numpak kapal. Terus lahir? Mboten. Terus numpak motor pickup riyen. Numpak motor pickup lahir? Nggih, nembe lahir. Dadi mlakumu ngene iki mergo numpake motor pickup kuwi. Mboten. Lah ngopi ya? Di anu napa niku bar numpak motor pickup mudun terus napa nggendong sawit riyen. Oh, nggendong sawit. Nge. Terus lagi kowe dilahirke. Dereng, terus bar nggendong sawit terus kula mabet ngomah mboke nganu nglarani. Ngene wae, apa ngene wae? Wayange dibubarke ya cerita sik karo aku ya. Kok mau ora kecekel-kecekel butuhe. Aku wis ngerti tadi kowe iki lahir iki pas apa ngono lho kok bocah kok mlakune iso goyang ngene. Oh gek pas bledek mak duwer metu ndase tok dingak tiyo. Lan niku perjalanan manusia hidup tuh memulai memakai proses. History. History. Ono sejarah. Sejarah. Sejarah kepiye kowe lahirmu mbiyen ora takon bapak ibumu. Kula. Heeh. Nggih, mestine pun nggih saking bapak ibu terus mengke ibu. Ora iso lahire saka ibu, bapak ora nglairke no. Tapi kan nggih nganu melalui proses bapak ibu lalu ibu melarani lah. Melarani ki opo? Anu niku lho proses napa sakit bayi nglarani. Nglarani terus buka 15 terus lahir kula. Kuwi sing ditokke gerobak opo piye kok bukake 15 ki? Buka pinten to? Yo piro loro apa telu punjule papat kok 15 ki? Nyata rebedel bumu apa piye? Kesane pun longgar. So, berarti lahirke kok kesane longgar ki lho. Lah longgar niku ra cepet ta, Dik? Oh iya iya iya. Ya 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 panjang kepengin dang nyepet lahirke ya. Wis kowe duwe sejarah karemu ra karemu lah wis. Mumet sirahku ngrasake sejarahmu. Ampun nesu-nesu, mungkin nek jenengan tua. Ampun tua deh aku lali. Ahemu ki. Oke, kon ngadeg ki kon hibur ora gawe sakit ing hatiku. Ora, nek sakit kok tak suntikno lah ngun yo. Wong sing lara atine kok disuntikke, Kak? Nggih. Jane kowe ning kene iki kepengin nembang apa? Kula ta. Iki digelar kok malah mbok kokolae kok jaran ngene. Fisikil kuwi pewegel tenan ya, Dek. Napa? Hah? Lho kowe mau bar nyambut gawe ning diawan. Derep. Derep. Ya ora apa-apa wong gaweane petani kok. Kowe ning kene kepengin pamer lagu apa, Kak? Pamer bojo. Waduh. Wedian. Pamer bojo kuwi bojo. Oh, wis duwe. Wis duwe. Dereng. Lah kok arep mbok pamerke bojone sapa sing mbok pamerke? Bojone kancane. Aku ora melu-melu. Aku ora ngajari ngono lho ya. Dah. Ngono nek kula persembahkan kula kenalke nek niku bojone kancane niku nggih sae ngeten lho. Oh iya. Lho, sing penting sae niku nganu pantes dipamerke lak ngaten to, Kak. Oh iya. Lak ngaten to, Pak, nggih. Alah lambemu karo atimu ora padha no. Mbok sami. Nggih. Lah iya. Nggih. Pripun, Pak? Pun lagune manuk sampean. Iki mau wis cara Banyumasan. Arep ngaturke Banyuwangenan po Jawa Baratan. Apa seragenan monggo kowe manut. Manut kula. Oh. Nggih. Kula pengin nyanyi lagu Papua. Wah, Papua apa iso? Napa? Mboten saged mulane mboten saged kula sagenan mawon. Oh, sagenan. Ya lambe ku yo gitu apa wong sakmene kok kaya gitu. Ora bener. Awak iso kaya wong mendem. Ana sing nyuwun lagon Blitar saka Mama Haryantasena. Nggih. Iki uga ana sing nyuwun lagon Kembang Kopi saking Pak Rustam Kertosono. Uga mereka wonten Mamundut. Mereka saking Pulung Monorogo. Wah, nggih. Ingkang nimbali kula kala wau dalu minta gending pepiling Pak Yanto. Nggih. Wau enten ati gelo wau pripun? Atiku gelo ya enten. Ati ku lega mriko. Ya mbah ngerti aku. Enten napa mboten to buat. Mergo ora lega terus atine gelo. Atiku gelo ya enek lengku. Oh,
Gelo seragen niku nggih. Heeh. Kowe kowe kepengin atimu gelo apa lega? Atine kula lega. Ah, wis nembang kok sing lega aja nganti gelo. Ngaten nggih, Dik. Iya. Nggih. Iki uga ana sing nunut kintun salam kagem Pak Haryanto Tomang. Nggih, salam mas duluran saking Bopo. Lasimin lemah teles Pak Dalang nggih. Amin. Iya. Apa arep ngaterne apa, Nduk? Gelo napa ati kula lega, Dik? Wis, manut balungane nek ngono ya. Nggih. Manut balungane apa-apa iso, Pak. Nggih. Anu mawon. Apa? Gelo. Gelo. Gelo terus nek pun gelo terus anu padus lega dados ati ku lega mawon. Oh iya. Jane sing endi? Ati ku lega. Oh iya. Ajake telat ngombe obat aja iki. Omongane kok melincah-melincih lega apa gelo? Pesake yogane iki lho ngenteni. Gelo, lega. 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 Lega apa gelo? Lega. Yen ora lega kok atimu gelo. Gelo. Ah, apa saiki? Lega. Oh iya. Perkara gelo karo lega. Lega nggih, Pak, nggih. Iya. Nggih. Kuwi enek bawane ora, Nduk? Enten. Enten. Di bawani niki. Ya no. Oh, nggih. Di bawani nggih, Teh. Heeh. Ya amun ado-ado kale kuwi. Nggih. Monggo golek bola. Monggo, Mas. Ayo. Ya. Awakmu no sing bapa? Kula niki. Iya no. Oh nggih. Ha, kanca-kanca men leren. Yeah. Lagi kan kula nyuwun tontonane, Bon. Tintingan, ora tontonan. Ayo dinten wong akeh kok. Ngono lho. Dene. Ngene kok suarane kok ngono kok urung payu piye. Hanya nang ditawak-tawake kok. Semene tulisi obral ngono lho. Mangsane karo wong wedok kaya apa wae. Aku mau padak napa? Isakno di. Iki priwangane mlebu opo piye to saiki? Cicik dhisik nesu, dhisik nesu. Mula aku kok omong aja sapa-sapa budak. Aku ora tau ning sapa ning gunung budak iki. Sapamu ning ndi? Gunung Kemukus. Padha gununge. Karo ora caturan. Anak nembang ya lungguh ora apa-apa. Ngopi kok. Tak dongakne gelas e kwalik. Gelas kwalik wis diombe. Nang utah terus admenan. Leleng lah. Melitkan uratahan yang tan meluang lakoni. Nah, ekspresi yuk merem ini tinggal panitia lah bayaran gue. Boyo cah iki ora ngajeni kowe blas. Kowe nembang malah dolanan game iki. Mboten napa-napa. Mengke nek mun gedhe nggih ngertos ki ambah. Oh, oh. Mun gedhe niku nganu pun mun kersane mboten napa-napa. Padake cah balita. Ya pek dolanan game lho dikira cah balita. Dilalah kerso alah. Pejo pejane kang lali. Kota Baru ini Kalimantan, Kalimantan Selatan, Mas.
Kota Baru gunungnya Wameka. Yeah. Wameka Ombak Mangalundi Selakarang. Ombak Mangalundi Selakarang. Ayo, ayo. Kok selakangan bareng? Selakarang kok selakangan. Durung e. Napa ne? Oh, saire dikleruk-kleruke. Selakangan, Dik. Ayo lati banterke. Matraken. Atiku lega apa gelo wis terserah. Yo. Ya. Yo manut penabuhe. Yuk, kaya ngapa? Seragen iki, Cok. Yuk dados. Samarinda Kalimantan Timur monitor Pak Kanggo ya. Keluarga besar Gorobokan Purwodadi saking Venesa Tanjung Avano ya.
siap, siap, siap. Cepake pisau, kubisi cepake. Saiki kubis. Karo sing ngendak jae pongok ajake wis kene. Lho. Niku. Heeh. Niku kakangku lho. Oh, kakangmu to? Kakangku lho. Kakangku kang tak tresnani. Tresnani kok tresani. Saking senenge. Saking tresnane. Kakang ketemu apa kuwi? Kakang ketemu gedhe. Oh, dadi mbok pek kakange mergo wis gedhe. Mergo mun gedhe. Nek mboten gedhe jenenge adik. Nek ketoke karo ngendangi karo kowe kok ketok wis ana kemes. Pak Parjiono nyun pangapunten, Pak. Sok. Kulo ditimbali Pak Parjiono. Oh, Pak Parjiono. Ya, niki urusan kita berdua. Oh iya, ya ya wis. Panjenengan ampun tumut nggih. Ampun dengan. Oh, Pak Parjiono. Wonge mulih lho, wonge mulih rambut apane mulih lho. Niki wah jan kula niku marek nepeke wuh lho. Jenengan iki lho dhe senengane ngoten niku dhe. Sese-sese tak tabrake tronton lho bocah kowe. Wong kari nampani kok wong tuwa disalahke iki. Oh, gerajakan Banyuwangi. Ya, iki Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Wis kowe mutiar kowe. Ili sinden liyane ra entuk mbantu, pokoke kudu EK. Mas, sawer kowe kok. Nggih. HP ku ndi ta, Mang? Terus buka HP nek. Senjatane HP. Sahabatku iki. Senjata paitane HP. Lah ya tujune kene iki enek sinyal. Apa mare enek sinyal dhek mutiar. Umpama ora enek sinyal. Terus? Jileh bukune Bu Parse. Bu Parse sapa? Di Parse di sapa? Burini. Burini. Ki adike. Oh, satunggal niku wajahe mirip dados kula niku nek nganu nyebut niku lera kleru. Nggih, klera terus kleru, kleru terus klera. Ngaten niku. Eh, gerajakan Banyuwangi. Tur ya kudu kangge dibawani komplit. Eh, Mas. Apa? Katmu kuwi sing tak sawangi ekspresine. Mas Dodok lho. Ngopo? Ketok banget dheweke isin duwe murid kaya ngene. Lamang nggih. Wong niku nganu lara untu nemen iki anu andukan ngenten niku lara untu. Nggih ta, Pak? Nggih ta, Pak Do? Kenapa? Tada healer. Kowe aku kudu ngerti. Napa? Wong iki ya gurumu. Nggih ngertos niku gurune kula. Lho ya piye carane guru? Kowe nyunggoto guru apa ora tau kowe? Mpun. Piye apa? Nggih, nganu napa niku? Enten mbok kirimi apa? Mbok kirimi apa karo gurumu? Kirimi donga. Dongae sapa-sapa iso, Kak? Jenengan ngeten. Donga sapa-sapa saged? Iya. Lho, tiang sing pun pecah. Piye? Napa saged berdoa? Oh, maksudnya wong sik urip, maksudnya. Oh, ngeten. Iya. Nek bisu cek urip iso donga. Ayo ngono kuwi. Saged batenipun saged berdoa. Nah, kula tetep kalah kula. Kah, nggih. Kah, Pak Paromong, kowe randang nembang duite 100 jaluk meneh lho. Napa nggih? Heeh. Kula kok kinten lajeng ditambahi. Oh, ditambahi. Dibawani nogen komplit kok. Banyuwangenane kok. Lho. Oh, dibawani. Heeh no. Mampiat mayong ngono kae. Oh, lah niki nggih jatahe kula trae. Oh, Pak Par, Pak Par. Tak gerak nyamar bae bayaran. Ayo, tiwas senenge ra umum. Wis lah, ngono kuwi. Tiwas seneng jebule elah. Elah. Ya, iki uga ditunggone karo kakangmu, Kak. Sinten? Sigit Sarjono, alias Sigit Ngowoh. Sigit, Mas Sigit. Oh, panjenenganipun. Heeh. Mas Sigit Ngowoh. Heeh. Nggih. Wis jan bau aguse. Masalah, krating denge telu ae. Ngono ya entek. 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 Eh, ten. Yo. Dek. Apa? Jenengan iku lho mangewangi kula. Lah sing nopo dhuwit kowe kok nemani Mas Gareng? Persahabatan kok yo. Persahabatan sampe ra diplok dhewe kok. Yo tak wae engko. Oke. Pira to? 1000. Saya ora deh.